Pak. Denge pasang iki lho. Satu iki. Aduh, bobot to. Lah wong ngene anane jantere. Ah, bobotmu ki. Dene bobotmu gak abot. Sing abot iki. Aduh, tanganku. Oh, kram. Sing abot iki dosamu to, Le. Eh? Kakek duraka. Duh, kok iso duraka iki, Mas? Iya. Kok malah. Waduh, piye Pak Ejir? Ojo ngono Pak, nek tiba piye? Iki anakmu lho. Ini jas ben yo sing menakno sampean yo aku. Ah, iya, amin. Ya. Iya, pasti. Wis Pak iki. Eh, Wis. Dun lah. Dun. Piye? lah jare medhot. Wah, piye lek Pak iki kok iso Lah jare medhot tak colno. blak lho tenan iki Pak. Oh, man. Pak. Ora kok, Mas. Wis arek kurang sede ya. Iya. Kene leren sik, nunggu sik. Aduh. Gerah Pak. Hah, panas le. Lah sampean gak ngombe, Meng. Halo. Aja nang ngombe rokok yo pas entek. Rokok. Heeh. Anu, Aduh. budal tuku rokok. Di dhuwit piye? Ndelok ndi? Lho. Wis. Kono, budal tuku rokok. Rokok Tak apa? tani kene. Wis biasa, bapak nek rokok apa? Oh iya. Wis nang berangkat tuku rokok. Ndak gak ngombe banyu pireng. Ya ambek jupuk banyu nang omah engko. Wah, pireng. Waduh iku keren Yo iki. lho. njaluk sopane botol ngono lho kok. Iki mosok gubuke ditinggal ngene. Wis genjong wong piye terusan. Nginep berarti. Yo gak nginep gake nang balik. Ya iki lho, Sakake lambene wis kecut iki. Lah kok tambani Rexona atau apa kono lek. Iso ae lho. Apa kena dos ini? Rokok ikan sitok iki, TPC iki. Gas. Yang tadi buat. Urip-urip kurang kan sitok terus iki piye? rokok. Sementara ini sih. Ya. Ya be nyampe kuliah kerjaan jadi. Nah, Kapan Febri ya? Boleh baru enak. Coba telepon. HP kuwi. HP ku cuy. Halo. Halo, Bojonegoro di sini. Nedi. Biasa, gun biasa. Tapi yo garingan. Alah, kau mamis. Ya nak peren darene. Oke, udah Oke. Dirasani telepon. Sapa? Ya, Oh, mantap. tapi Kopi iki kuwi yo. Ger iki. Pituk. Ngene kok. Sopo meng macal aku? Bangkret. Mosok ndak anake bos. Sopo ki meng bos sopo ya jenenge? Bos tebu. Ya nek bos tebu. Kacau tenan nek bos tebu ki. Yo. Wis kacau ki. Sopo ki? HP. Oi,
Oke, ngopi yo. Kayak wayah iki. Selamat datang, Bos. Oke, Mas. Siapa yo ngene iki garingan. Nggih. Sama di duit mari. Bos, makan. Dolannya nih biasa. Iya, duit dolanan. Bos, ketok wi. Oh, ngene iki urip jajoin tok ya rokok terus ya. Pengangguran di sana. Ra ipo kebunan kerja. Akeh sini. Iya. Saya sama aku. Yo, jadi bos yang mana sengaja? Iya, yo mulai Mas ketok ada nyekel terus iki lho, kayak kurang mulya piye sini. Di auto ngopi ya, Bos. Malang. Dengan aku lo roh cewek. Wahyu. Yo piye? Tenan masih lah sumpah. Ayo rakur. Endi nanti. Nek kidul ngono. Sampai bar mancar atek bareng kok. bocah tek kuwi. Iya. Lah kok piye coba pacal iki? Mangkon wong ora usah pacar. Aduh, ora diakhlak. Wong susah mbok terus oplos ora terus. Jejak pinggir rata dhewe pacar ae. Wale. Kena tinggo rendingan iki gubuke. Ayam iki. Nih, dibocah ki, Mang. Gemblung. Dikongkon tuku rokok orang balik-balik. Udah mek usus e to ki. Hah. Manis apa kan? Itu. Wih. Gusti Allah pangeran anak iso. Iya. Bocah cinten-teni, cah gemblung. Terus lambe kecut. Apa nek kecut iki lambe kudu dikek reksona ngono ben gak kecut ngono ta? Kakas kae. Opo dingkak-dingkik nang kono kae. Wah, gak beres iki. Dasar gak ada akhlak. Sapa ya kok aku. Sedot tenan sopo sembeling sandal. Wah, kacau tenan sopo ki. Masih lah satu belah. Sopo sembeling. Biasa. Rokokan. Piye bebas? Ora aja ini kowe. Iya rokokan. Rokok isine. Rokok isi. Tuku rokok, Bos. Terus ora dirokok, Bos. Iki lho. Oke. Tadi udah terobos ya. Gayane lho. Nang wae yo. Oh, alah. Iku ngopi es kok. Kasih duit akeh mbok mana. Tapi kok sing abang-abang kene piye iki, Bos? Cara cehno deh mung gembel cara cehno. Betul gue tuh apa coba? Butuhku mbuh ngamuk. Kakek duit mari bingung. Iya, kejar-kejar. Tunggu. Kan tadi kena saya berarti ya. Mas suwe yo. Gampang, stop. Kena, gampang. Jadi aja lho. Oke. Wis rokok ora oleh malah sikil kesandung sisan. Aduh. Sandal lu kata situ. Repot. Nemu rokok. Cocok iki. Sayangnya gak ada kopi. Seandainya ada kopi. Enak kopi, enak rokok. Masa depan ketok. Udah dulu.
opo niki? Apa, Pak? Oh, dapurmu. Piye, Pak? Kon tuku rokok gak balik-balik. Lambe iki lho kecut. Sampe Lah wong kecut anu iki to, lho. Pak, apa jenenge meng dipancal anake bos tebu mengo aku. Loh, lah kok iso? Lah Gak apa-apa awakmu. ora apa-apa keceplok kalenan ya aku. Oh alah. Dipancal anake bos tebu. Tapi aku meng apa ro cewek. Tak encengi wong cewek. Masa? Iya. Terus. Terus anu apa jenenge aku dibalang sandal. Lah sembalang sapa? Gak ero. Aku karo. Lembo sapa sembalang aku gak ero. Kacut. Iki sandal sapa iki? Hah? Duh. Sandal sapa ya, Pak? Sandalku. Lah kok padha? Lah berarti sembalang.